goleki si podang janar modal nembang podang kuning mobile anyar ayo sapa Mbak Dian Munasira lho Mbak Dian lho ayo opor bebek ayo tenan ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombol iki ya seragamnya anyar ki an anyar bah angger pentas kok anyar loh niki angger bar pentas di gua apa Pak seragamnya Pak Rama itu pancen sinden iki raupe seprit tok ayo pas laris itu jan le kemaki ya sing dipikir aja mung sinden to Bu Kesi Mbak Dian iki lho aku iki dalang 5 tahun iki rung salin ayo ya go lho coklat ora putih ora iki anyar iki bis kabeh pengrawit iki anyar iki luwih anyar bis kabeh pengrawit timbang ngene dalange ayo kaya ngene wong wedoke nggumun wong arepe pengajian ngene kudung ya kudu anyar ayo arepe PKK ngono kudunge ya anyar. Sawangen wong lanang kopiah luwekoh ngono kuwi. Ha iya. Bedane wong lanang karo wong wedok ngono kuwi. Sing jenenge wong wedok tetep mapan nggon keindahan. Nah kaya ngono kuwi. Heeh betul. Yo, podang adalah yo. Esok awan ning omah wis gerakan.
sing keberatan ora manjur atiku sansaya tenan tak tenan katulun Matur sembah nuwun ingkang tanpa upama. Ayo, Jan. Kok kene gamelane banter tenan, Truk. Ayo, nggih. Pae gamelan iki angger arang-arang ditabuh, yen ditabuh pisan gemontang malah ora. Entutmu kuwi ora. Ora ngrasakne kancane utange pirang-pirang. Ana sing arep rabi barang ayo. Heeh, nggih. Sok tanggal 28 ning Growong. Lakone apa? Lho, kowe setere sok. Apa iso aku setere? Lakone Bagong bangun desa. Aku lek kowe ora setuju, aku senengku mbangun titipan sepeda aku gelem aku. Wis to, sok garap gending isine buka rebab terus. Jah, ora. Anak-anak ae. Yo, pamundhut kok yo. Ya wis ora apa-apa. Bintang tamune, bukan main dari Sekar Gadung. Lali aku sapa kae. Mbak Ani Kusuma. Yo, Karo sitoke sapa kae? Mbak Nanda Sari, nandane Nopal. Ayo. Tuh nanda kentut. Ayo. Mangke bapak-bapak ingkang longgar monggo tindak wonten ing Growong. Dalam rangka kagungan kersa mantu wonten mrika sesarengan Madangkara melih. Ya, matur sembah nuwun ing tanpa. Mbak Tutik coba. Mbak Tutik rel, ayo. Sing apik ti momong ditenggani karo Bu Kastiah. Bu Haja Kastiah ki ibune Swargi Aribadra. Oh. Kuwi sing lenggah ning sebelah Mbak Lia kuwi Bu Kastiah. Saka Mblaru kuwi. Ayo. Pati. Direwangi. Biyen nalika awake dhewe pisanan mayang mrene ya sing nyerateni ya Mas Aribadra biyen. Ayo. Sujar rong lair dheke. Ayo. Iya. Terus Mas Ari bar kuwi ganti Mas Bowo. Heeh, bar kuwi lagi sujar. Ayo. Mas Bowo karo Mas Sujar ya padha ngono kuwi ngrampungi kabeh. Ayo. Lah Budi. Kae wis dimulyake karo sing gawe urip kok ya ora. Mas Bowo karo Mas Sujar ya padha ngono kuwi ngrampungi kabeh. Ayo. Lah Budi. Kae wis dimulyake karo sing gawe urip kok ya ora. Ayo Mbak Tutik coba kaya apa wah nganti kangen aku ora. Jan piyayi Tik. Luwes kewes. Ayo. Nuju prana. Dasar wasis sembodo sulalan piraga eloke wadana ndudut rasa. Irung mancung karya wuyung dadilan pantese. Mripat yen mulat sajak njejawat tur tipis lambene yen guyung gregetke. Awake mbekisi. ora ya Pak ya. Koncer kuning. Perawatan ya. Ayo perawatan. Perawatan. Ya kukune nganti kaya wedang kopi kaya. Siro. Niki ya. Nail art. Nail art. Tai lalat apa? Nail art. Nail art. Mbok bukesi dijak ngono kuwi. Ayo. Ben duwe nail art. Ayo. Bukesi rasah ngene ra seneng. Pokoke dhewe gelange anyar wis seneng. Ayo. Ayo tak penging bolak-balik aku turu ditinggal ya langsung tuku dhewe. Ayo wis ben bar iki tak dol. Ayo. Tenan tak dol bar iki. Wah, ora peduli aku. Ayo. Ikhlas ta Bu Kesi? Duwe sesasi wis marem Bu Kesi. Ayo ngono. Ayo jolke prodo. Ayo. Mbak Tutik ya cara lawas Mbak Tutik iki sing pernah hit di tahun 90-an. Yen Pak Anom Suroto ngasta sing nembang mesti Budi Darsini kae elae lho. Coba diaturake sing kewek to, Tik. Tik, sing kewek. Nggih, siap Pak ya ya. Jenengmu sapa to saiki? Kok ganti sapa? Kula. Nek nderek jenengan ya Tutik Cahyawati.
Tutik Cahyawati. Mangka nek dalange benten nek riyen Pak Purba Tutik Purbawati. Oh, iya. Nek wingi Mas Kresna Tutik Kresnawati. Terus nek iso Pak sing DPR ke sapa? Pak Widi niku Tutik Widyawati. Apik jenenge pirang-pirang menange goleki polisi. Ayo. Disesuaikan kali kahanan Pak Yoyo. Cocok. Ya ngono ki sing apik. Tutik rel. Ayo. Maka ta diutaraken monggo. Lailo Mbak Tutik Trihastuti Asidatama. Yuk. Ora ah. Biyen Trihastuti biyen kuwi jenengmu. Mboten, pertamane Trihastuti Retno Utami. Niku sing asli-asline niku real nyata niku Trihastuti Retno Utami, tapi umur sampai 58 niku sirahe niku benjo wonten lho Pak Yoyo. Benjone nganti saiki ya. Mboten digundul kados suleten terus ngoten lho. Kuat. Boroken. Udun semat mboten saged mari. Kuwi jampes ning sirah kuwi. Terus ngeten Pak Yo niki nyata. Terus ditambahane teng bidan mboten mari, obat mboten mari tekokne wong tua terus kabotan nama ngoten. Oh, kabotan jeneng. Jadi utamine kon gua ngoten. Dhewe Trihastuti Retno Utami kan nggih bagus to. Bagus. Nah karepe anake gen dadi wanita yang utama ngoten. Gak kuat Pak Yoyo. Udunen sirahe. Heeh. Lah jenenge Utami wong pakartimu nista. Ha ya. Ora iso Utami lho kowe ya. Ayo. Yo diaturake coba. Elo, dados. Hop. Biyen kowe ngomong
Tutik karaktere kecekel tenan. Ayo. Jan iso mubal babal kae. Ayo. Dedet Irawati ngakak. Ayo. Mbak Tutik jan karismane yen elaelo le. Temenanan. Lho aku ora ngelem, aku bareng ndelok utawa nonton ning YouTube no. Mbak Tutik kadung nyindeni srepek. Wah, karo gamelane amer lho. Ayo, karo sinabu, saya amer dek. Lah temenanan, ana lho sindani karo gamelan ramor ngene. Mbak Tutik amer. Sak ret iki karo gamelan wis dadi siji kabeh. Ayo. Jos temenanan. Nah mumpung iki tembang lawas sisan gawe, iki aku kelingan neh. Apa? Tanjung Perak. Bu Kesi. Ayo. Hah? Apa? Ini anu ya Mbak Lia, ini klasik cara lawas kok. Ayo. Mbak Lia, ayo. Jos iki. Titi cuwit jreng. Oke. Diman mati wiwito. Ngono kae. Nggih. Itu kaya apa? Monggo Mbak Sundari. Ayo nggih. Oh. Damar mati mulia Siti lunga pasti mati damar mati Do re mi sol Rebak awas. Iya. Awas. Tahu tempe nak Eka, oke. rasane. Waktu terang bulan udara Kota Surabaya. Tanjung Perak, Tapi lau. siapa suka oleh Ikut. sama Pak Cilik, Pak Cilek, Mbak Cilik, Mbak Cilek, sing lemu, sing lemu, sing guru, sing kuru, ora entuk melu. rentok melu, Kayak mesake ayo. mangga tindak Tanjung Perak, Tanjung Perak, Kamilah, siapa suka Wah, ya. Oi. jangan lupa minum Tanjung Perak. Tapi lau. Oh, oh yeah.
Sing lemu. Sing lemu Kaya aku. kaya aku. Ngoroke banter. Ora gathuk gareng ora Mbak Lia ayo. Mangga tindak Tanjung Merah, Tanjung Merah. Kami laut ya pasukan. Awal kita Tanjung Merah, jangan lupa diingatkan. Tanjung Merah, kami laut. Tanjung Merah, kami Hoi. Waktu datang bulan terang bulan nyok. Udara bersinar terang-teranglah sekali di kota La Surabaya. Gini Pak Prapto. Iya. Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini rambut, ini janggut, ini lutut, ini perut. Bawah perut, Tanjung Perak. Iya. Cara bingek ngono iki cara bingek. Kan matur nuwun. Nostalgia ya ndudahi muti ora kependem nggih. Ki Gong. Ana nawala meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng enjing Pak Cahyo Kuntadi pentas wonten panggung. Nggih. Kula Mbah Rat Mijan badhe nyumbang bawa. Nggih. Cekap semanten matur nuwun nggih. Monggo Mbah Ramijan menawi tasih kepareng lenggah pundi piyayinipun nggih. Mriki Mbah Ramijan saking Margorejo ayo Desa Ngawen Pati. Nggih. Monggo Bapak. Nggih, nggih. Monggo pinarak mriki monggo. Nggih. Nggih, Mbah nuwun nggih. Niku mikipun Mbah Ramijan niku mikipin. Nah niku nggih mikipun. Ya gembrubuk nang kene. Iya. Monggo Mbah Ramijan ayo. Ini dandang gula banjet napa sesideman mawon. Sideman. Nah, nggih. Karyanipun Kang Mas Sukron Suwondo. Oh nggih, nggih. Kang Mas kula menika. Nggih. Nggih. Monggo Mbah Ram. Wiwitane Mambu keong. Andere sang peke priya bagus Ingkang olah napa, Pak? kang olah budaya Sewanteng pundi Pak Ramijan? sowan menyang kutha gedhe Bendaranipun kados pundi, Pak? bandara terus kayung Slendang kuning saking pundi, Pak? selendang kuning Blak. Wah, jos. Nggih. kang saking wuke
Jenengan saged bawa sideman niku sok midhangetaken suwantene sinten? Suwantenipun Bu Kesi. Layak kok cengkoke mirip. Cengkoke niku nggih cengkoke Bu Kesi. Alah luar biasa. Ngefan to kali Bu Kesi? Nggih tepang wonten YouTube ngoten niki. Mboten ngefan, seneng. Nggih remen. Remen, nggih sami kula nggih remen apa. Remen suwantene nggih kula nggih. Lah nggih kula nggih swantene. Kula riyen kedanan kalih Bu Kesi perkara swara, nggih. Nusul tembuti pundi nanggere rung menyura pelok barang terus repek durma niku kula dereng marem rene. Nggih. Nggih to, Pak? Nggih. Swara kurang permana ning wasis Sik, lha niki rada beda kalih Bu Kesi cengkoke. Mumpung pethuk mangan Bu Kesi malan. Ayo, sing cengkoke ben midhangetaken kalih Pak Ramijan. Ayo. Nggih niki tok, Pak. Mangke jenengan lek saged ngoten 200.000. Ayo. Nggih. Nggih niki tok Bu Kesi. Ayo. Ning wasis Isa ngono tune 200.000. Ayo. ning wasis saged ta? Mboten saged. Ra iso. Kalatian. Lek ngoten mboten iso berarti jenengan mriki 50.000 lek ngoten. Lah niku wau pun 100 niku wau. Oh nggih, Ding. Saking jenengan to, Pak? Nggih. Jenengan kersake melih napa pripun? Nggih. Ayo ora wong iki katresnan kok le. Ayo nggih. Lajeng, Pak. Angung marang bendara Diasulistya pijer ngincangake alis. Huk, mangke langgame sinten, Pak? Langgame niki pripun nggih? Bu Kesi nggih? Mbak Bergita napa Bu Kesi niki? Bu Kesi. Nah. Sing mantune. Nggih, teng wana Rawasari mawon jenengan kula tingali kok, Pak. Ana? Pundi niku? Buk wana Rawasari. Jenengan mirsane dugi mriku. Ya Allah, nanggape kapan? Kok bola-bali kok nanggape mawon ya, Pak. Mboten, Pak, guyon. Mangke guyon. Nggih. Lha kula dongake jenengan kangge humor. Ah, nggih. Kula dongakne jenengan rezekine kathah barokah. Amin. Nggih wayangan. Nggih tani biasa mawon kok, Pak. Nggih. Mangga, entekke, Pak. Terus rasa sideman. Luwe becik patenono timbang pepisahan rewate sulistya aewan sabungana Samudana marang Garbolan Praputra Oh, sabar Pak, sabar. liwat kincange alis Koso agandang rasane ngatiku najan wis lingsir yo sepaku aku isih mampu
Mangke dindangdut nekur kali sinden, Pak. Nggih. Urip ana kutha gedhe ombe tak ukoke omah saisine apa-apa wae najan sesinyum mati mesti tahu Ada kara. patenono timbang pepisahan Prajakang Sulistyo Rewangi samungkono marang puluhan katolan Poso anggagan rasane atiku wis serius watu aku isih mampu lateni sliramu mongko kowe najan bocah gunung ketuko asiko orang ketuko kahormatan manggo meruntungan yo pijo Urip ana Matur sembah nuwun Pak Rajiman nggih. Nggih. Matur nuwun sedaya Katresnanipun nggih. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa kebak barokah. Nggih. Raketang siji tembang ala sekarang, Truk. Iya, Coba Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Dian, Mbak Trihastuti, cukup iki panggunge. Ayo. Men tampil bebarengan. Ayo. Tembange manut karo arek-arek. Arep Puspitanala boleh. Ayo. Arep Katresnan Sejati boleh. Apa Bir? Hah? Sumanding? Oke, Sumanding. Ayo. Ayo, coba. Cah papat pisan. Ayo. Oke. Yo. Nggih tutupan, Truk. Nggih, mergo ya raketang sak propirane men para ibu-ibu ya remen karo wayang, men adik-adik taruna utawa para nom-noman iki seneng karo budaya ya dikumpliti kok. Heeh, bener. Piye Semanding? Ya, Pak. Oke, yo. Diaturake
men katresnane Gusti tansah sumanding marang kabeh para warga masyarakat ing Bakaran Wetan. Ya, sumanding dados.